Kowe padine arep ijolan bojo to kowe? Alah mboten. Sami mawon. Ha iya. Piye sampean komentare ngerti genduk Lutfiana ngene iki? Lah nggih tasih sehat isih semangat atasipun goro-goro le. Nah, biasa niki yaketen niki pun do sare lho. Cah cilik-cilik niku. Lah iki jek melek nggih, alhamdulillah. Nggih. Ya saka semangate iki lho. Nggih. Nggih. Anu lungguh sik gak apa-apa, Dik. Heeh. Dik. Nah, lungguh kene sik gak apa-apa. Wah. Oh, aku ora lupa. Ora lupa. Kok ngarani aku. Lah kowe guyu kok. Kowe ora ya. Masa pe guyu terus sing lakoni kula mboten. Nggih. Terus semangat nggih, Dik Lutfi nggih. Pun ngantuk napa dereng ta, Dek Lutfi? Dereng. Wah, semangate. Biasane teng dalem jam pinten le sare? Jam 11. Oh, sedasa pun sare nggih. Enten ngomah jam 11 pun bubuk. Nggih. Nggih. Mas Uncek jam pinten teng omah lek sare? Alah, waduh sak wayah-wayah. Pak agar dipuk-puk wis ndang turu ngono. Apa ora kuwale to dipupuk kudune malah ora turu no malah. Kan kula turu kok, Pak. Oh, malah turu. Goreng lagi ceke nek. Nembang apa Cahyu ayo. Nyobi kutut manggung Pak Cahyo. Boy, kutut manggung. Nggih. Jan iki. Lek pendemunge bar demung ngungkuk kaya ana ngantuk turu ning kene lho, tanding tembok lho. Nggih. Kula gumun lek dalu punika luar biasa. Pak Wahid nanggap rong grup niki wau nggih. Madangkara karo miding kiri ini, Pak. Kowe melu miding kiri lho kowe. Nggih, miding kiri. Ayo. Jan iki putrane anu penabuh sedanten niki wau. Sing nabuh niku. Nggih. Oh, alah lah. Lah Sogol nek reneng kuwi Mas Sogol. Ora nek anakmu. Anake balapan motor kok kuwi lek. Oh, alah. Anu niki saderengipun mengke adik-adik anu bubuk ngantuk. Napa? Niki wau wonten bebingah saking Bu Keksi. Kagem grup miding kiri niki wau. Ayo. Lha wis duwe grup WA cah cilik-cilik kuwi. Ayo. Oh nggih sakniki. Anu adik-adik rene sik ndak keturun kok. Engko la urung Bu Keksi lali kok. Sing arep dhewe sapa njajal? Sedi, ayo Ayo jejer rene. Nah. Ayo le. Grup miding kiri sik. Rene not manut ayo nang rene. Sinten? Sapa jenenge? Sedikit sinten? Heh, Mas Dirga, ayo ngene-ngene. Dir, Rina Dir. Ayo, Mas Dirga. Ayo Dir, Ayo, ayo munggah kene kabeh. Nah, ngantri buke. Wah, iki anake sapa iki? Mas Imam kuwi. Kene ra apa-apa dhuwur kene lho. Dhuwur kene lho, Dir. Nang dhuwur kene. Mayange kendel ayo. Nah, waduh, loh. Adek gede awakmu to karo aku. Oh iya. Sapa neh? Ki Dirga, terus mau sapa? Mas. Jenenge sapa? Kelenjar. Klejar. Weh. Iki anake sapa iki? Pak Heru sing ngendang. Pak Heru, nggih. Putrane Pak Heru. Terus sapa meneh? Rambu lalu lintas, ayo. Nek rambu. Ayo le. Yo. Engko bar subuhan nyoto le, ayo le. Ayo. Ya diparingi bebingah saking buke. Nah. Rambu terus Bagas. Rambu niki anake sinten? Non, Rambu niki anake sinten? anake Pak Ji lha kuwi. Anake Bu Kesi, ayo. Oh, Nah, kuwi. Rambu. Nah. Bagas. Ini Gas. Nah. Spesialis apa sing apik dhewe malah kae lho. Si Bagas kae lho. Iki lah anak seniman to. Nggih. Bagas ki dudu anak seniman. Lah kuwi anake sapa? Kuwi anake sapa? Pakmu jenenge sapa le? Pak Anjas. Sapa? Nggih. Oh, kan Sapa? Pak Anjas. Dodol iwak. Takoki anake sapa kok dodol iwak. Lah apa wis dijelaske asmane Pak Anjas Pak Anjas dodol iwak. Oh alah. Ora penabuh nggih, ora pengrawit nggih.
Oh, elok. Niku Mbah Putri, Nggih. riyen niku nate tumut latihan ibu-ibu karawitan Asiprana teng sanggar. Oh, Nggih, alah nggih. ngoten to. Dadi angger Bagas niku kan bendina dolan gamelan teng sanggar to. Nggih. Angger wanci magrib mboten gelem mulih, bae mara gitu. Nggih. Bae mara, "Ayo Bagas, ndang mantuk ke atus wis magrib." Mbah Bagas Mbah Putri. Nggih. Bahkan mesti nesu mesti anak di ngono. Mbah mesti ngurung sik seneng gamelan, mesti kon mulih ngoten niku. Lah mbahe taun wingi niku sedo. Lah Bagas kula takoni, "Mbahmu sedo kowe sedih no?" "Ora, saiki aku bebas dolan gamelan." Nggih mungkin Gusnul Khotimah. Kuwi lho cah enek ning kono malah guyu kaya. Lah sing wedok mau kayane sing wedok ta mau? Rangkung. Kung, nek kung, rangkung. Nah, iya nganti kelalen mau 5 prasaku kok. Lah iki sing ngisor iki anake sapa iki? Oh, sogel iki to. Oh, alah. Ayo Kong, kene Kong, rene Kong, rangkung. Ah, oh. Ini. Nah. Anu cedake Kene, Mbak. kene. Cedake Mbak Lutfi, cedake Mbak Lutfi. Ya, ngono. Nggih. Kok Bayuh, jan elak. Mas aku anakku wis lemu-lemu sik karo Dirga sih ana ya. Jan elok tenan ayo. Nunggak semi Pak ayo. Oh, rangkul kali rambutnya putrine jenengan toh? Niki nggih disangon niki kan? Oh, alah. Iki paring ibu. Nah. Oh, wah. Rumangsane. Oh, wah. Oh, wah. Kan toh? Niki nggih disangon niki kan? Oh, alah. Iki paring ibu. Nah. Oh, wah. Rumangsane. Oh, wah. Oh, wah. Ya. Putrane Pak Imam. Iki makmum. Ngawur ya, Pak. Iki rambu. Heeh. Rambu. Aja ketuku iki, Pak ya. Aja ketuku ya. Bagas berarti untuk 100 ya, Gas. Karo sore mau kok ngene Pak Riyanto. Lumayan to kowe melu gamelan terus kowe ya. Pokoke lek kowe trekson mangkat melu kowe Gas. Sekolah apa? Ayo. Ya ampun ngoten lho. Lho bendina ning sanggar, kuwi dudu anak dalang, dudu anak senimane anggar lingguh mesti silone tumpang ngono kuwi. Lah ketok apa ki ngen blamakane mesti ketok, nadyan nek teleke sok-sok ya wis bene. Belajar sila tumpang wisan Dek. Sing penting sekolahe sik, sekolahe sing tenanan. Lah awakmu mbiyen kok ya sekolah? Kula lulus lho kula. Kuliah? SKKP. SKKP, Pak. Apa SKKP? Sekolah karepe ra karepe. Ayo. Semangat adik-adik nggih. Anu Mas Dirga odo-odo sik saurunge Mbak Lutfi. Ayo. Ayo siswa sanggar Demes kok ki ya. Ayo coba kaya apa? Dodo. Ayo. Ah, coba kaya apa? Ndi? Ayo, nggih. Cuang kahang terus rusa sumpar lindu bumi kuncing kumaluduk guntur gatuk Kelas pira to, Le? Dirga, kelas pinten? Kelas pinten? kelas 4 naik kelas 5. Oh, naik kelas 5. Kelas 5 sih cilik banget. Teng dalem biasane lek bubuk jam pinten? Jam 3. Jam 3 pagi? Nembe jam 3 nembe bubuk. Sami kali bapake sampean. Jam 3 lagi Bapakmu bubuk. lek turu dijamak kok. Ayo. Wis dodo. Ayo, saiki rangkung. Ayo, dodo apa-apa, Kong. Ayo, Kong. Ayo. Dodo apa nembang? Kepar nyinden. Smarandana ya iso. Hah? Ayo, Kong. Aja turu. Aja. Kosek. Turu jaene. Kosek masa arep turu ki lho. Oh iya, aja turu ya wis. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat
pernah rimo. Generasi penerus. Semangat. Bu, Rambu. lek ora gelem sesuk ora entuk tanduk lek mangan lho ya. Yo, rambu. Lah, Mas Uncak, ngerti lah rambu mangane boh ndak tanduke tuwerus. Dadi lek dhek urung ngono ora gelem mandeg ora. Lah mboten napa-napa semete sehat. Anakku iki pokoke enek sing ngungkuli rambu mangan iki. Sinten? Imam. Lukis kae ya akeh kae. Ngono kae. Rambu. Prasasat. Ayo. Ora dewa. Prasasat. Badal karsa ning juang aku. Mulane babu wong urip sapar songanguring ratu. Kudu ikhlas. Terus. Lahir batin ojo nganti nemu kewo. Ngono ora gelem mayang, lek gelem mayang anakku paling lucu iki malah. Semu ki rambu ki tenan. Mayang lele aja mek sandosa terus ya. Aku gelem mayang pokoke ora omong, Pak. Wah, piye kuwi ya. Mayang ora omong. Bu, rambu, mayang ya. Mas Gelar wani kok, mosok sampean ra wani. Ya. Duwani Mas Brahma wis, nduk rangkung wis mayang kari sampean. Ayo. Nggih alon-alon to sampean nggih. Nggih. Siap. Nggih saged. Nggih. Mas Lejar, napa Mas? Mas Klejar arep nyanyi. Oh, arep nyanyi, nggih. Nah, nyanyi apa? Ya nyanyi apa? Ndang nyanyi. Apa arep joget kiprah? Kiprah? Iya. Rene. Lah apa lali ra apa? Ayo. Ayo. Ndang delok. Ayo. Oh. Waduh, terus nuting bapake. Nuting pake. Oke. Apa? Lancarane apa? Hadra. Waduh. Oh anu apa mikat mano. Nggih. Apa? Ayo, enggak. Yo. Loh. Hidung. nyembah bapake. Wis. Luar biasa. Tambahi. Ayo. Nah, Saiki ya enek sing tari kethek. Apik banget. Kidung siswa Madangkara. Rene. Ayo. Sing nyangoni langsung Pak Dalang kok. Rene. Ayo kene. Siswa Madangkara niki ya. Bagas bar iki ya tari semut kowe gas. Ayo. Kidung rene, Dong. Ayo.
Lah kene le, Dong. Kene, lot kene. Yo, lot kene. Malah neng pawon iki piye to bocah. Rene. Ayo, kene. Ayo. Ayo, kene. Nyandi sampean malah ra. Kene lho. Heeh. Ra apa. Kono ya, jekete. Oke. Kabel akeh. Rene. Malah rene. Lah kono malah keserimpet. Ah, ojo kesetrum malah. Kowe kok kene kono. Oh, kono ya. Ya wis, kono ae cedhek karo pos ijo malah nang kono ae. Yo, saiki mikat mano ya. Dung. Kotek. Oke, kotek yo coba kaya apa. Coba iki. Yo, tetes. SPP Sanggar ya.
Jadi balik neh neng aku bakal iki. Padha ae yo. Nggih sami-sami. Iki Mas Wahid iki bejo banget lho untuk bintang-bintang kecil semene mbiyane iki. Luar biasa. Oh, kaya ngono. Saiki sing enek bintang kecil sing iso joget apik, alate ndi? Nah, ya. Ayo. Sinten? Ketek awakmu, ayo. Ayo. Hah? Ayo. Kowe itu sawer ya niki kowe. Napa? Itu Ya lek sawer ya. apik disawer, lek ora ya malah dipotong. Ayo. Wah. Ayo, iki, ayo. Ya. Komplit ya Sanggar Madangkarai. Komplit enek keteke barang kok. Ayo. Bo, nyo. Kaget tenan. Nyo. Ayo. Wah. Jos, malah ganteng iki karo mau deh. Dikatakan bir ayo. Lah iki ringane apa? Kataan saya Mas. Lah, iringan Masa gampang. meneng ae. Wis kok Ayo gampang, toh. ndelok kostummu Kene sih. kostuman saya. Ayo, ayo. Kosek to, Mbak. Masa dhuwure kowe kethek kok ngisore gajah iki lho. Lah kan kita mane hewan. Ya hewan apa kulino krungu blasteran gajah gendaan karo kethek lho. Lah gajah Terus ndriji anak-anak. sok, ayo iso ae panggan ora. Ayo. Bayo. Disuwali ya Bir ya, disuwali. Ayo. Ah, ngono. Wes. Pun niki dienggo. Minggu. Ayo. P. Kuali kuali madhepe rono. Iki lho, topeng madhepe rono. Ah, ngono. Ya dinggo. Jiro lu. Nah. Weh. Padahal lagi. Yo padhepe iki rono. Oh iya. Madhepe rono. Heeh. Ayo. Yo tabone sak-sakmu ngisor gajah dhuwur kethek terserah. Iringane apa? Apa gajah binatang yang amat besar. Ngono. Ah, iya. Telinganya lebar, telalinya panjang. Oh. Kalau berbunyi gini. Wah, muni. Ayo. Iki lakon apa to ya bengi iki? Lah, ayo. Coba. Urung apa-apa wis nguyuh. Malah kaya jangkar to. Karo koprol par ngopo? Pun Pak, serba ajeng koprol lho. Pun, Koprol ya koprol. aja suwe-suwe Pak. Iki ora ana bolongane kok. Akar semaput. Mababku balik iki lho. Iki sik disucukne lek nggo piranti kaya ngene. Oh, apik iki. Ya. Oh, mripate tak bener. Lho, iki ketok lek iki wisan. Ya. Iki. Masa kula melih yan. Lah sapa sing nggo sapa Eh iki? lho penarine kae to. Ora sing nggo sapa? Sing betok kula. Lah iya dienggo dhewe, nggo dhewe ya. Ya. Kowe kok grayak-grayak. Bergitae. Komplit ta kowe masalah. Ayo. Weh, seragame kuwi iki sing anu kuwi, sing iki. Nah, tentara. Ayo. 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 Genah iki kabeh wong ngerti, tentarane lanang mending ngono kuwi. Ayo. Ayo. Suwe-suwe iso pelecehan lho Pak iki. Nyapa to? Iso dianu Pak TNI lho. Iya Pak TNI ya lembok welas wae karo sampean ra Wong dhuwur kaya ngene kok ngisore ngene. Ayo. Ayo. Jan apik tenan.
Apik. Mula sampean apa mlaku mesti awas tenan. Lah sebabipun. Mripate papat. Lah pundi? 1 loro 3 4 lah kuwi. Oh iya. Heeh. Nek umpamane mambu telekno ya mesti ya dhisik dhewe, Pak. Lah iso. Lah irunge ya loro. Lah ndi? Iki karo iki. Jere telale. Ngisore kan yo irung ini. Oh iya. Nggih. Oke. Yo. Mikir dekek sik. Nah, perhatian. Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Sing adoh to, lek lencang kanan sing adoh. Sing adoh. Pol, Pak. Iya wis, sorry. Lali aku ayo. Tegak, gerak. Ayo, hormat, gerak. Ayo. Lek hormati dirjine kabeh, ora jempol tok ngono kuwi. Hormati dirjine kabeh. Ternyata to, Pak. Wis kabeh kuwi. Ampun. Oh iya, matur rono. Tegak, gerak. Ayo. Perhatian, istirahat di tempat, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tangane tepuk nang mburi. Ora dibantu mik ngono kuwi. Anu, Pak. Tepuk nang mburi dadi ciplek ngene lho. Mang balik kiri yen. Lah ngopo? Balik kanan. Balik kanan, gerak. Ya iki diengkop riyen mosok balik. Ngenten lho. Oh iya, aku sing salah. Iya. Anu, siap, gerak. Ah, engkop kese, yo. Balik kanan, gerak. Tak. Oh, tahu sekolah tenan berarti pinter ae. Iya. Ya pas dian ya. Sabrepetan ya kaya Arka koyan. Arka semantri karo Sukasrana, ayo. Wes saiki mikir dekek. Blak, ayo. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Kene lho, istirahati, plek. Lah, penake kaya ngene kok. Ayo. Pol lho, Pak. Oh. Gak Iya wes. matur nuwun, Pak. Matur nuwun nggih. Napa? Matur nuwun. Matur nuwun bab apa? Pun ajeng ngece kula matur nuwun. Ora, aku sirku benerke kok ya. Benerke tangane cupet kok istirahat di tempat gerak. Ayo. Sobrok. Komandan sing tegas ono kuwi. Lah komandan siap gerak. Oh ya wis, tegak. Kanan gerak. Oke, mikir dekek tak tegasi. Kaya tenanan upacara to? Nggih. Oke, siap. Semangat. Latihan. Siap. Gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Gerak. Napa niku? Lho, kowe iki ra fokus kok wis senengamu kok. Ora boten fokus pripun lho. Sik. Kowe kong rangong, kong. Nduk ngateko. Dudono. Iki lho cetha abah-abahku lho. Siap, ayo kong. Siap, gerak. Lho cetha mula fokus kowe rangkung. Hormat, gerak. Lho tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Cetha malah cepet iki karo kowe mau. Oh, gatekne mula fokus. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Let's begin. Napa niku? Lho, kowe iki mula fokus, Pak. Rangkung ae iso. Lah komandan. Mikir dekek. Rada rene. 2 langkah ke kanan. Gerak. Kok menyentuk semono ya? Hadap kiri, gerak. Kiri. Langkah tegak, maju. Enggak jadi. Wes komandane mencela-mencre. Lah dalane rusak ae ora iki. Ayo, oke. Tegak, siap, gerak. Nah, langkah tegak maju, jalan. Berhenti, gerak. Hadap kanan, gerak. Melumah, gerak. Napa enten to, Pak? Baris ber. Lho iki kreatif kok kudu. Baris berbaris kok melumah barang iki lho. Wis modele kaya anak sinden lairan ning nggon.
dipase karepe Bu Keksi lho. Lah ya kaya Nek matrale ku nggo dolanan malah cilaka. kowe tak omongi ya. Pripun? Kowe ganjaramu gedhe lho Mas Uncak. Kok saged? Bu Kesi lek ngguyu, demeken nggen jarik teles kebes ngantian. Ngompol ngantian. Moh yen kula kan demok. Anu demokan mamimu. Mami. Iya. Ya nduk anu wah malah ra sida mau nduk. Lagi. Nduk Lutfi. Lutfi nganti aku siabrak guyu ya. Guyu. Eruh to yo an. Mambu. Oh mambu to. Liyane ikut manggung apa nduk? Liyane ikut manggung. Ayo. Liyane ular kambang. Dalang sapa nyono. Nah, Mas Uncak ayo diaturi munggah, dituntun, dituntun. Ayo. Nah. Aku arep ngateki rekoso ya. Nggih. Yes. Sak bapane napa langgam mawon? Sak bawane. Wah, jos. Nggih, dhuwur ya nggih. Aku melu grupku kok. Melu grupku nang kene aku. Monggo iki jane si SD kabeh lho, kaya Uncek panggah ketok cilik dhewe ya. Ya nduk Lutfi, ya. Nano. Sangkya ayo rayong wulan kagunan ringgit Purwa kanthi dalang kang pinilih Mlebet Mataram. Sapa nyono karya rujiting wardaya dalam lintar dalane pramaha seswa dalam pramaha seswa prana mulya sumende marang kang purba
luar biasa. Makasih Mbak Lutfi. Ngapunten iki wonten abade maringi malih saking Pak Dikentut kejeng maringi bebungah kagem Mbak Lutfi. Ugi anak-anak miding kiri. Tut, mbake ku 20 kowe. Ayo. Pak Dikentut iki juragan setrum saka Mbak Kramat niki. Nah, karo anak-anak kecil ya. Waduh. Piye kowe? Kowe ngopo nek ngono, Cek? Kula melu grup kok. Iya, yo lah yo itu. Lah aku di alah, tuas melayu rene. Nggih, pripun wonten dawuh? Saking sinten Mas Wahid sing niki to? Oh alah, matur nuwun Mas Wahid. Oh, kan gulung-gulung dugi mriku. Oh nggih, siap. Mboten sah, matur nuwun, berkah barokah, lancar rezekinipun, lancar usahanipun, keluarganipun ayem tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Matur sembah nuwun, piyai kok leh los. Rezeki ya. Nggo sapa wi? Kula. Oh iya, lek ngono kok pupuran barang nggih, tapi bayi barang dene. Lho, Mliti. Lah napa kok? Lah entuk kuwi entuk dhuwit semono mosok ora ngopo-ngopo. Teng Mas Wahid sire kan gulung-gulung dugi mriki ning kan menika yahene rasah ngono lho. Oh iya. Oh sing maringi ikhlas apa padha bau perintah lho jenenge. Oh iya. Padha kuline perintah ya. Boten nggih. Rene saya karo Mbak Birgita. Sebanduan. Ngesake lagune napa? Oh mboten to. Mboten Mas Wahid. Wah piyayi kok leh los. Ngerti ya, aku wis dilulasi dhek mben taun wingi. Oh to. Nggih, iki garing nyai gayan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nggih. Alhamdulillah. Ayo. Lunas. Endi sakmundi. Endi to iki? Bukek sih terus ngono. Apa to? Talene lho. Ning ora dhek krunguku manuke lho. Lah cah cilik ora apa-apa, mong lek ngudang anak ya kacuk-kacuk leder ngono kae kan. Oh nggih, ngudang anak ngontri ku anak lanang. Kemudian karo Mbak Birgita, ayo iki. Iki. Bawa apa? Monggo. Oh, wis nyekel mik dhewe-dhewe to? Wis. Niki Ngono. Niki paring apa, Pak? Dene tapi gunung. Oh, sampe gunung, iya. Ngisor ya, Mas? Heh? Ngisor. Aku dhuwure ra ketok nek ngisor iki lho. Iya, ning isor. Astagfirullah. Aduh, Mak, kok ketoke ra ketok ya, Mak? Ayo, ndure-ndure. Kaya tremas kowe. Kowe tremas kowe iki saking munggah medun. Anu, Pak, iki ari-ari nek arkal. Soare-arine arka. Ari-ari kok iso polah iki lho. Ora ketok dipendem ndek mben. Kayak lanangan ra kajen. Grupku mau wis lunga. Oh ya wis. Ya kok ditutne ngono, ayo nggih. Niki gua apa, Pak? Oh iya. Oh, berarti sampean jengleng aku karo Mbak Dian, Mas. Kanggo mbak angkat meneh. Lho, ora aja ngono kuwi to. Ben muncul. Kaya sida. Kaya jamu. Ayo sing dhisik, sing iki. Kita loro pengen tak jengleng lho ta? Iya. Iya, pengen coba ngrasakne. jajali lek wong blasteran ngene iki. Wong blasteran iki lho. Lah jare blasteran ketek karo gajahmu. Iya iki mau. Ayo. Nang. Sapa sik iki? Kene sapa kene sik? Kene sik ra apa aku sik. Saben bengi nyawa Krasa urung? Ya ora to Mas. Heh? Ora krasa. Mosok Mas lemet ngono ra krasa Ora iki? krasa. Kowe iki ketoke ayu nek pati rasa ngono to. Lah saking nggonamu ki saking kecile. Mos. Jaremu cacing. Ngaca horor. Ngaca horor bir kita.
Yuk bir kita yuk. Ya. Yen memajang. Hei, ganti kancane iki kok. Oh iya, maaf. Kadung separo. Mong karo janur Ayo dijenggleng. Sodok keris sithik, Mas. Iya, Mbak Dian ya. Wah, serap enak. Aku pengennya jenggleng. Pengennya jenggleng aku. Sing nembang sampean. Lho piye to? Jajal sik ya. Jajal piye? Jajal sik nembang. Kembang. Aku malah wedi lho aku. Malah wedi aku. Ekspresi kuwi. Ekspresi ngono kuwi. Lah mau bisu lho saiki wis dadi ngene lho. Semangat iki, Mas, semangat. Ayo, Jas. Ayo, Jas. Kembang. Dian Susi kaya film Sinden Goib lho. Wae. Wato. Malah gayeng kowe lho malah. Ganti aku sing anu jegleng. Oh. Ayo. Lho kowe madhep rene kok. Iki bakal esuk ana setelan dagelan anyar. Dicek Dian karo uncek itu. Dicek ya mati. Dicek langsung ayo. Yo. Anu Pak, nganggo properti kok Pak. Kowe sarwi. Kowe sarwi. Keber kita Ayo. Biar. Panas. Udan. Parian ra. Gak usah, Mas. Hah? Gak usah. Ora to? Kak. Ora. Ora usah mesan. Iya kowe kena ora kowe arep parian ora iso. Ya. Bisu ya, Mas. La. Panas udan. Udan panas. Iki dagelan lucune alami uncek. Kowe ngreok. Ngreok apa jane? Reakan ya, reakan. Ngreok.
ketedun iki ketedun piye lho. Pakde kentut iso ketedun lho. Unjukno mlane. Ayo. Lagi iki ana wong kok menyerah. Wis. Ayo. Ape. Jenenge Banyolane seneng kula. Seneng nek botol lujak-lujak. Seneng kok botol lujak-lujak lho, Jan. Oh, maksudnya awakmu lek ngene alami lho Banyole ora nggih setel alami. Biasane angger seneng iki lujak-lujak. Kowe lek lujak-lujak piye, Jan? Ngeten. Ketedun kuwi lho. Ayo lunjak-lunjak suarane pok ora senengane iki. Gak, Dit. Yo Yan. Eno manis. Rong. Iya iya. Nadyan wadon sarwi. Swara suling Mandang suarane. Ngetan Kali ngulon Satya Nikalakon Ngono iya ngono masuk.
siji kuwi Mbak Mira. Lah, lek karo iki sampean serasi tenan. Mbak Mira bis nih. Bis. Kudu sumber kencana. Bis Mira. Enggak, Mbak Mira Kirana. Mbak Ini Mira. juga salah, walaupun wis pinter, mau cek Mbak Mira wis pinter nyindene sapi. Ning tidak pernah lelah untuk selalu berburu. Niku muridnya Mbak Nur Handayani daleme kene iki lho. Weh. Ngono kuwi, nggih. Anak dedeke Mbak Nur to? Nggih. Oh, nggih. Nggih, ya belajar Kenapa? bareng, ayo. Anu ta, nate kalih Mbak Nur ta. Maksudnya tanggapan bareng. Wes Oh, kulino Nggih, karo nggih. Mbak Nur kulino. Oh, kulino. Nggih, nggih, nggih. Kan ngopo? Ning Ora kali usah dicopot. Nyopot. baru tak omongne wah karo Mbak Mira kok terus dicopot katoke. Ndak ketedun. Oh iya. Nggo iki geloke ketedun. Arep ganti kostum apa? Mboten, mboten. Ya ini. Ayo Mbak Jumeneng Mbak Mira, ayo. Mbak Mira, monggo Mbak Mira. Nggih. Jan, dalu menika kula kalih Bu Kesi meh ngompol. Lah mbok yo ngompol kok dadak ngomong-ngomong iki lho. Lah anu Meh ngompol. ngekek we. Sebabnya apa? Ngekek terus niku wau. Lah, iya, sebabnya Alhamdulillah. ngekek. Lah niki wonten tuyul nih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun lho. Maksudnya ngene lho, Lek. Matur nuwun lho, Mbak. Tuyul ki membawa apa ya rezeki ngono lho kanggone adewe. Ya kuwi kan tuyul pinter. Rezeki sama Ah, enggak. nek- Ono mesti duit rezeki ki. Apa? Marai wong guyu ki ya rezeki. Wah, tuyul kene sing goblok barang kok. Lah piye piye? Wis dibayar akeh ora iso golek duit gur mentil ae lho. Oh, ini ra pinter ya. Ora pinter niku. Jan, tuyule sapa? Wes sapa ya? Seneng ke Ram. Tasrif seneng ke Ram tasrif. Ayo. Heeh. Nggih. Ano? Lek, apa lek? Niki kan napa niki? Lah niki Yo kon nembang, mosok kon Lah ngundang nggih. awakmu. Anak lagune napa? Apa? Oh, duet, Ah, duet. iki suarane ya apik kok Mas Uncek ya, ayo. Oh, katresnan sejati. Nggih. Aku manuk manuk. Manut. Iya, kuwi maksudnya. Katresnan sejati. Ah, iya. Kuwi kagem menika Mas Fahid sekalian Mbak Irna. Wah iya. Mugi tresnanipun langgeng sak laminyo. Amin ya rabbal alamin. Putrine nggih Nggih. dados putri sing salehah. Amin, nggih, nggih. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para pamirsa ingkang mirsani lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel sembah nuwun katresnanipun dumateng kula sak kanca. Nggih, tesih kathah sing mirsani wawon. Oh nggih. Nggih, wonten Padebogel MC Jakarta nggih WA wau. Nggih. Bos Tarno Tania Jaya, Pak Enanda. Nggih. Terus tesih kuatah sangat wau sing WA. Ngapunten mboten saged kewaca. Nggih. Siap, nggih. Monggo dipun aturaken katresnan sejati Mbak Mira karo Mas Uncek. Yuk. Kene Dek. Oke, Kakak.
wong manis kang tak anti-anti. Asik. Wong aku ora gondeli lho. Wong sing nekeme kono. Oh, itu. Wong aku arep nekeme drijiku ora cukup kok.